Ayo kanca-kanca turune wong Jawa, iya ahli warise budaya Jawa, sinau aran Pernae Dunung. Ayo padha dingerteni mbaka siji. Terus dicakake ing sadéngah panggonan lan ari. Iki kawruh wigati. Ayo diudi supaya tetep lestari. Ayo, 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 ayo. Iki aran yo Pernae Dunung. Kanca-kanca wis ngerti po durung. Iki klebu karo ati luhung. Yen kok ilang dadeke keduwung. Wiwit-witan kitulah banjure. Kulon terus lor yo wekasane. Lor wetan kidul wetan pojoke. Kidul kulon lor kulon pungkase. Eling ta kanca, jinise aran Pernae Dunung kang utama. Ayo diteruske aran Pernae Dunung bacute. Ayo, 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 ayo. Banjur sapengaden ojo nganti lali. Kiwa lawan tengen ngarep lawan buri. Ngisor dhuwur tengah iku yo wigati. Iso dadi princen rendah kang biniji. Kilen lan ler kang ono kramane. Ngajeng wingking ngandhap minggil truse. Saliyane ngopo menang nere. Yo diuti mure lestarine. Iki aran yo Pernae Dunung. Kanca-kanca wis ngerti po durung. Iki klebu karo ati luhung. Yen kok ilang dadeke keduwung. Wiwit-witan kitulah banjure. Kulon terus lor yo wekasane. Lor wetan kidul wetan pojoke. Kidul kulon lor kulon pungkase. Banjur sapengaden ojo nganti lali. Kiwa lawan tengen ngarep lawan buri. Ngisor dhuwur tengah iku yo wigati. Iso dadi princen renah kang biniji. Kilen lan ler kang ono kramane. Ngajeng wingking ngandhap minggil truse. Saliyane ngoko wenang nere. Yo diuti mure lestarine.